Sasmitati nampi bilih sirat majar sang temanten sarimbit sampun siyaga kanthi menika pangedi busana rena make up loderaken panjenengan anderekno ya angklarapno sirat majari sang temanten putri jumbo kalian kahanen kadhiraken babaring padang rembulan kekencaran nedenge ing pur nomo siti wanudya tama angambar arum lir kusuma binarung suraning pradangga kang munyo hangrangin gondo aroma ngambar angebaki sajroning sasana wiwaha nulya kawriyan satemana teja kang hangenguwung mawa prabu tejane sirat majari sang temanten putri nenggih kusumaning ayu Septiani Devi Kirana lumaksana kakanthi dening Rama lan Ibu manjing ing sasana Gading Kencana satemah amucang kanginan nggo lumaksana sirat majari sang temanten putri membat madya lumenggang ing wareh kagiat kagara kang apindo sang Sita Resmi ya mustikaning pahargyan kawunengana sang yaning para tamu sagung kang wis kebak ber ambalabar angebaki sajroning sasana wiwaha nganti kaya andoyong-doyongna pancak sujining Pandapi Agung bale winangun aglis nggo lumaksana sirat majari sang temanten putri datan rinasa wis dumugi prapting ungyan sasana mulya satemah panjenenganipun hangrantu tedhake ingkang raka ing salebeting adicara pangging risang temanten kula dherekaken risang temanten kakung biya lumaksana duk nalika semana ana tita kang asipat jalu bagus pideksa abang awak prabata satemah sembada ing ndriya datan amingkuh saliring kepo angancik tatraning kadewasan kaki bagus Ari Fasa Indra Atmaja Bapa Guntalip Suwargi ndala Ibu Vita Suryaningsih kakanthi tumuju wonten ing Gading Kencana prapting unggian samangke kiya linolos anggenipun anganti ingkang putra jalaran sirat majari sang temanten kakung kepareng mandireng pribadi kecap kacarita salika sawau sirat majari sang temanten kekaro kang kakanthi dening Rama lan Ibu kekarone samiya jumeneng aben ajeng nuhoni adat widi widana ngajawi kang lumampah ing laladan gulang punggi mirunggan ing dukuh klecung adiningrat sirat majari sang temanten kekaro sampun jumeneng aben ajeng satemah tembuing pandulu catur netra ambabardaya pangaribawa saksaya kumplawe astanira gya bebalangan gantal Mbah Kastana kula dherekaken gantal kang dumadi saking suruh kang lininding tinalenan lawe wenang seje lumah lawan kurepe hananging lamun ginigit padha rasane nyuwun paraga kalih Sekar Kembar Mayang mangke dipun ontapaken monggo kadang sinoman kalih Sekar Kembar Mayang
mangki sak sampunipun Mbah Solihin Kastono anangkepaken nyalamno Sekar Kembar Mayang dioncalke dipun ontapaken sanginggiling wisma nyuwun paraga kalih kepareng matur ing ngarsanipun handika sedaya bilih adat kang badhe lumampah jangkep katindakaken dening panjenenganipun sesepuh kapiji Simbah Kastono. Monggo masih kula dherekaken ambedol wujuding Sekar Kembar Mayang. Monggo teras linolos kemawon. Tumangkeping asta sirat majari sang temanten sarimbit anggambaraken tumangkeping katresnan sejati kekarone. Sinartan ngunjukaken umbuling donga ing ngarsanipun Gusti Kang Hamurbeng dumadi murih samudayanipun satemah rahayu. Shallallahu ala Muhammad. Matur nuwun. Salajengipun adicara jangkep adat widana ngajawi kang kepareng katindakaken dening Simbah Solihin katindakno ugi uba rampe sacekapipun ingkang sampun kasamaptaken saking dalem monggo katuraken tinata wonten ing sasana piniji wujuding sekul tumpeng dalah uba rampen sacekapipun monggo kalajengaken adat badhe katindakna murih prayogi saged lulus kasembadan wekdal ingkang badhe kapilih murih to saged lumaksana kanthi gangsar lancar rahayu mila anggenipun anindakna sacekapipun teras kewala wonten ing sasana pinajang. Wonten ngarsanipun ingkang simbah saking Sirat Majari sang temanten putri Simbah Mat dalah ibu mekaten ugi samangke panjenengan kadherekaken sinareng gotrahipun Bapa Jasmin karena menika putri tunggal putri ingkang namung setunggal melo adat kang badhe lumampah jumbuh kalian kang dipun kersakaken amung sacekapipun keluarga gotrah ingkang badhe angestreni nderekaken laksita cara monggo kula dherekaken para-para kang sampun rinesaya Simbah kakung Simbah putri Pak D Pak Lek ingkang tasih wonten sambung raketipun minangka keluarga nggih Gotra Agung keparenga enggal siaga diri Mbak Yayah Kak Dono silahkan monggo mbok bilih sampun cekap monggo adicara badhe katindakaken kapangarsani dening panjenenganipun Simbah Solihin Kastono. Ngaturi wininga ing ngarsanipun risang temanten kakung bilih ingkang jumeneng wonten ing ngajeng panjenengan menika marganipun Bapa Jasmin kadang Sentono Baryagung Bapa Jasmin sasampunipun Kaki Bagus Arifasa Indra lumebet wonten ing gotrahipun Bapa Jasmin sampun pirsa pundi ingkang sedulur pundi ingkang gotrah sayekti dalah pundi ingkang minangka keluarga ingkang tunggal Bapa tunggal biyung
tunggal canggah nggih tunggal buyut nyawiji dadi sawiji nderek pangestreni sinartan anguntapke wujuding beras kuning mewah arta receh menika namung minangka pralampi tangganya tetulak balak mewah handherekna raketing gonya samya kekadangan bebesanan raket supeket kang sejati datan bisa pinisahna nganti purnaning mangsa katri kaping 3 anggenipun andherekna adat kang lumampah wujuding pisang ayu pisang raja stangkep daharan sacekapipun dalah ayam panggang menika hamung minangka tandha syukur ing ngarsanipun Gusti kang hamurbeng dumadi karana keluarga agung ya baraya agung sampun makempal dados satunggal dados trah ingkang bagya mulya winantu rahayu umbuling donga kacaosna dening pangarsaning lampah adat Mas manten menawi boten saged lenggah jumeneng boten napa-napa. Oh alhamdulillah. Adat Widhi Widono badhe andhahar wujuding ayam panggang sekul sacekapipun dening Kadang Sentana keenggal katindakna murih ketingal nggonya sengkut manunggal nyawiji dadi sawiji Gotra Agung Bapak Jasmin ingkang sinengguyung para sepuh para sutresna ingkang caos weninga wujuding sara silaing Bapak Jasmin dalah sara silaipun Ibu Sri Setiarsih Pomo dipomo anggenipun amundhut wujuding dedaharan miwah uba rampen sacekapipun kanthi prasaja boten pakewuh setunggalipun murih ketingal nggonya gayeng supeket nggonya samiya memangun Kadang Sentana kinasih umbuling donga sampun katindakan kanthi lulus Basuki Widodo salajengipun monggo amundhut wujuding ayam panggang sacekapipun sinuwir kapundhut salajengipun monggo kalajengaken wonten wingking monggo Mbah Solikin mundhet sacekapipun dipun lajengaken anggenipun nyuwir wonten wingking wonten griya wingking. Mbah Pun dahare teng wingking mawon Mbah Pun. Monggo dipendhet teng wingking mawon monggo. Nggih.
Sampun cekap kula dherekaken mandhap. Go mengguri. Go menjero. Sampun nggih. Adat Widhi-Widana ngajawi kang lumampah tandha yekti mratitisaken wujuding Baraya Gung. Gotra Agung Bapa Jasmin dalah garwa sampun katindakno. Yang berdua. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, alhamdulillah lulus Basuki Widodo kebaing berkah anggenipun nyaosaken syukur ing ngasanipun Gusti kang kawasa. Pak Men, Mbak Seti, monggo minggah malih. Adat candhaipun badhe kalajengaken pangedi busana rena make up kang mijil saking laladan perum tayu kulon tayu. Panjenenganipun Sirat Majar sang temanten sarimbit sasampunipun bebalangan gantel nuli panjenenganipun ya angadani adicara rantam candhaipun nenggih pijak ing Antigo. Linalos wujuding canela Sirat Majar sang temanten putri dalah kakung. Anjenggu panjenenganipun Sirat Majar sang temanten putri anyembah ing ngarsanipun ingkang raka. Ing salajengipun Raka Mas Bagus Arifasa Indra. Wujuding canela ugi kepareng linolos. Paripurna hang lolos wujuding canela griya amarepegi Kanang Antigo ingkang cinela ing Bokor Kencana. Kanang Antigo nulya tinapak padha pecah gegambaran pecahing sedya. Sirat Majar sang temanten putri panjenenganipun ya amisoi samparanipun ingkang raka pralambita caos lelade minangka wajibing pawestri lumantar sekar triwarna mewah pancawarna. Tandha yekti mring guru nabi ya Imam Miranganya lelumban ing madyaning bebrayan agung murih hayu lan rahayu anambut silaning akrami. Pus paripurna ing salajengipun griya linanting astanipun Sirat Majar sang temanten putri dening garwa kinasih. Linanting kajumenengaken jajar ing sisih kering. Mangkono to Sirat Majar sang temanten sarimbit pus jumeneng jajar. Panjenenganipun griya sinengeban wujuding sindur kang awarna gula kelapa mrikta menyang seta abang kelawan putih. Bapa Jasmin manjing ing ngarsa anggendong putra putri nira sakloron. Parandene Ibu Sri Setiarsih kepareng hanjamangi saking wuri. Sangyane para kadang kakung Semar putri kang kepareng rawuh. Menika to pratandha bilih Bapa Jasmin dalah Ibu. Sampun anetepi jejering werda ya jejering ngasepuh. Mahargya putra Ami Waha Siwi. Kepareng to panjenenganipun hanganti ingkang putra paring tulodo. Lumaksana satemah lumampah ing margi den ambah-ambahaning pangeran. Satemah hayu lan rahayu salamiya kang samya anulat reh dawing Gusti kang akarya jagat. Pradangarsaning bale rinengga panjenenganipun Bapak Jasmin dalah Ibu Setiarsih griya angklolos wujuding sindur. Bapak Jasmin kepareng andingine pinarak meranata gelar adicara bobot timbang. Sirat Majar sang temanten kakung lenggah ing jenggu kanan, parandene kang pawestri lenggah ing jenggu kiring. Mas Wasa, Mbak Devi ampun tenanan ya. Maaf.
Monggo kula dherekaken lenggah. Mangkono wasatata panjenenganipun Mbak Sri Setiarsih ngomandika ing ngarsanipun ingkang garwa Pak Jasmin mekaten. Bapakne wis nyokok timbang putramu sakleron genah abot sing ndi bapakne. Gune putramu sakleron wis padha ora ana bedane. Wis padha mantepi bobot bibit lan bebete. Leres likanipun Bapak Jasmin lamun wis tinalen anak ing akrami datan kena ana pocapan ban cindi ban oyot ban siladan salajengipun nglenggahaken ingkang putra linambaran pepuji Darbya wataking nalendra sang temanten kang anggung para marta berbudi bawa laksana ngumandika sepisan dadi tan wala-wali kaajab omah-omah sepisan dadi kagem sak lawasipun. Amin Allahumma amin. Shallu ala Muhammad. Lenggah prasojo. Kak Min besane rawuh lho. Pripun? Teraske wala lenggah napa dimanggake? Oh ngoten, wis kulino pinanggih kok Mbah Yon. Sampun bagya binagya sawetara tina saking mandha sampun pepak sinaruja ing salajengipun pangedi busana rena make up anglajengaken adat widi widana ngajawi candhaipun menika to ingkang Winston kacar kucur iya tampa kaya Ari Jaluk Kawamuna Alanisa Mas Fasya minangka kakung panjenengan Darbi kewajiban paring nafkah marang garwanira sok glogok uba rampen kacar kucur kang dumadi saking beras kawak duwit kawak miwah kacang-kacangan kawak leripun wong liya dadi sanak wong adoh ngablak saka leres ngablak saka dadi cedhak najan wau muter miyos pengungsen. Samudayanipun sampun sinentak ing jenggonira ingkang garwa. Nuli binundalan dening kusumaning Ayu Septiani Devi Kirana. Daya-daya panjenenganipun sowan ing ngarsanipun ingkang Ibu Sri Setiarsih. Nitipaken kaya karben sinimpen ing padaringan karana panjenenganipun dereng pono nyimpen pribadi. Ibu matur Kang Prasaja ya nok titip je Ibu. Hooh Dep ya ngono paweling Ibu ya Dep wong wadon ngono sing gemi setiti nastiti lan ngati-ati yen ana turaing pawing garwamu ya gajine garwamu ditabungke kanggo nyukupke bale omah nyekolahke bocah-bocah syukur bagi mundhuta sawah aja lali ziarah Mekah lan Madinah. Amin. Pangestunipun Ibu ya kasembadan ya nggir. Kunduring papan sekawit sirat mojo sang temanten sarimbit. Panjenenganipun biya angadani adat widi widana ngajawi kang lumampah candhaipun. Menika ta Winston dahar kembul bujana Andrawina. Sampun Winston dahar walimah. Ugi dahar kelimah ya dahar kalimah. Dahar sesarengan sirat mojo sang temanten sarimbit. Dipun timbali ayang napa Beb? Mbak Umi, Beb. Beb, ayang. Monggo lho dahar sesarengan ayang. Ya ayu to Yayi bareng siramu. Pangapunten najan Ibu niki bakul ling wau kadung lewat dugi pongge. Lajeng tangi jenengan gondeli mawon kok. Ora dadi apa Yayi. Paten bareng siramu jan endah rasane. Lang dinulang criping gedang raja satemah cetek eding padha rasa.
Eca rinaosaken piyayi kalih kapinujun manggih boten eca lan sekeca prastawa suci rinaosaken piyayi kalih. Telas gunyo dhahar sang temanten pinaringan ngunjuk panjenenganipun. Unjukan dayawan ingkang menep mijil saking kendi pratala. Miwah saking tuing Zamzam ya sumur Zamzam kinarya pewarah. Lumban ing madyaning bebrayan agung kersa linandhesan wininging pikir meneping kalbu. Murih ayem tentrem kebak ing berkah anggayuh baiti jannati rumah tanggaku laksana surga bagiku. Ngaten. Sanembur kadang minil sutresna. Sasampunipun Sirat Maja Risang temanten sarimbit angadani adat widi widana ngajawi upacara panggih lan kerobongan panjenenganipun kekarung samangke giya nuhoni adat widi widana ngajawi candhaipun kang lumampah menika adat kang pungkasan panjenenganipun badhe sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun ingkang ibu dalah Rama menika winestan ngabekten satemata cinandra pindha rinujit jroning wardaya kasuwun linolos wujuding duwung mewah canela Sirat Maja Risang temanten kekarung renteng reruntungan Sirat Maja Risang temanten sarimbit kepareng to panjenenganipun sowan ngabiyantara ing ngarsanipun Rama dalah ibu ing wewengkon Gulang Punggi langkung rumiyin. Sumungkem angus wawapada hamung anyenyadong lubering berkah. Sigra tumunggul ing ngarsanipun ingkang Rama dalah ibu. Ngumandika prasaja mekaten. Rama ibu sungkem kula mugi kunjuk wonten ing sahandaping pepada paduka. Nyuwun tambahing pangestu Rama ibu. Iya nggih iya. Mung puja pangestune Rama lan ibu kebak sira tampanana ya nggih. Kapundi minangka jimat paripeh miwah satemah mahanani tumraping kayuananing kula sekalian Rama ibu. Iya nggih iya putriku ya putraku. Sigra tumungkul amari keluyah kunjem ing Bantala. Wadana nira risang temanten sarimbit. Satemah datan kuawi hanampi sih ing Rama lan ibu. Padha sakala angglos kekes pindhata linolos otot bebayune. Ungguh hangalumpruk pindha kapuk. Legek putek anjegrek lir tugu sinukarta. Sapanduratan pono panoning prap. Lir gumanti risang temanten panjenenganipun sowan ngabiyantara nyuwun berkahing pangestu. Inggih putriku Septiana Devi Kirana. Apa kang dadi kekudangane Rama lan ibumu nalika mengko kang sira wis angancik tataraning kadewasan dongane wong atuwamu sakloron nggih. Antu ajodo priya kang bagus, kang utama, kang soleh. Jebul wis kasembadan bombong atiku Dep
kang sira wis isa dadi tepo palupening kanca lan kancamu ya kekadanganmu wis kasembadan kang kok gayuh jumbuh prasaja ya nggih lir gumanti ing ngarsanipun ingkang Rama Sratmaja Sang Temanten angus wapa bodho angambung samparan mewah angaras pasuryanipun ingkang Rama lan Ibu kebak ing welas asih ndak kekudang wiwit cilik wiwit timur nganti dewasa jumbuh kang sumuyut kasembadan kasembut sedayane kasembatan putriku ing awan iki semono uga kekadangan keluarga agung Bombong Bingah mirsani oh ya nyawang siramu kekaro kang atut runtut reruntungan sawetawis anggenipun nyuwun berkahing pangestu ing ngarsanipun Rama lan Ibu ing Gulang Pongge sampun saentawis cekap salajengipun anggelanteng ingkang garwa risang temanten kakung nulilir gumanti swan ngabiyantara ing ngarsanipun Rama lan Ibu ing ngablak soko ancasing gati sami muhung sumungkem angus wapa padha hamung anyanyadong lubering berkah mangalon-alon prasaja nggo nylumaksana risang temanten wis dumugi wis manira ingkang Rama lan Ibu ing suka ngablak sumuyut ingkang Rama lan Ibu anjengku andodok angaras ingkang Ibu dalah Rama Sulih Sarira Swardi miwah angambung samparanipun ingkang Ibu dalah ingkang Rama lir sinendal mayang jroning penggalih dupi angus wapa padha nira Sratmaja Sang Temanten sarimbit ing ngarsanipun ingkang Ibu padha sakala kinebo pok pamidhangane Sratmaja Sang Temanten kakung kebak ing rasa asih sutresna Ngger putraku Arifasa Indra semono uga murih bungae ngatiku ngger kang sira wis dumugi parden wis antuk jodoh putri kang ayu endah sulistya ing warna tutuk kanggonya jejodohan yo ngger sangyaning para kadang minulya lajeng menapa maknanipun ya darunanipun rikala risang temanten sumembah mawi angus wapa padha mencium kaki Ramanda dan Ibunda Jalaran risang temanten nglenggana bilih ingkang Ibu minangka papaning yoga brata ingkang gembol ingkang ngandhut Nawa Candra Dasawari sangkang sasi sedasa dinten kang wis anglinting hanggula wentah wiwit timur dumugi ning dewasa parandene sumungkem angus wapa padha angambung samparanipun ingkang Rama Jalaran kekarone uga nglenggana bilih ingkang Rama kang wis angukir jiwa raga
miwah kinarya lantaraning tumuwuhing madya pada sawetawis Sirat Pajaresang temanten sarimbit nggonyo nyuwun berkahing pangestu ing ngasanipun Rama ndalah ibu ing laladan gulangkung nggih ndalah ngablak samkekawis sampun cekap Sirat Pajaresang temanten sarimbit nuli kundur ing papan sekawit kadhiraken panjenenganipun api lenggah api tuwin jumeneng ing dampar kencana maisandanu ingkang pinaliman ing rukmi linemean babut permadani satemah sinebaran sekar manjawarni amrih arum kongas gondonira sineksenan sangyaning para tamu saguh nulya kasih gekstraning gongso lir gumanti ungeling gending lir ilir hangiringi potret kaprabon yo foto pinilih potret kaprabon samangke kapurwakan dening panjenenganipun Bapak Jasmin dalah Ibu Sri Setiarsih Bapak Jasmin jumeneng ing sisih kiring parandene Ibu Sri Setiarsih jumeneng ing sisih kanan Pak Jasmin sebelah kanan, Ibu sebelah kiri. Monggo. Amratitisaken gelar adicara potret kaprabon Rena make up mijil saking Brum Tayu Kulon Tayu sinenggoyong kadang kinasih Luke foto Gondes Production Video Shooting Arya Cakri Klip Sinematik Dalauki Maksimal Audio Kang Satuhu Nyengguyung Beca angon penekno limbing kui silakan diambil untuk momen yang terbaik. Setelah gaya formal, mangke sakit gaya bebas. Okay. Dodotiro, silakan. Selajengipun kadang pisan, monggo panjenenganipun Bapak Ahmad Idris dalah Ibu mangke disyoga diri kepareng kapundhut gambaripun. Rembuk senyum Pak Min, lihat depan, smile. Terima kasih. Monggo kula aturaken Bapak Ahmad Idris dalah Ibu. Silakan persiapan adik Putri Domas dalah Satrio kembar, monggo persiapan biar cepat ya. Persiapan foto maksudnya, monggo. Yuk sana. Adik, ayo silakan foto dulu. Oke. Monggo masih persiapan foto. Langsung jalan dekat sana ya. Gaya bebas Bapak Ibu. Lir-ilir tandure wis sumilir. Silakan. Silakan naik adik, Mas yang ganteng, yuk silakan untuk dokumentasi. Penekno limbing kuwi lu nyolo nyepenekno
Silakan dengan posisi zigzag ya. Masnya satu kanan satu kiri. Adik cewek di tengah silakan. Logo foto silakan diabadikan. Monggo kula tiraken gaya bebas Bapak. Sak sampunipun gaya formal nembe kalajengaken gaya bebas. Adik fokus lihat kamera ya. Ya sekarang jempol silakan gaya bebas, jempol yuk. Terima kasih. Bapak Ibu pangapunten niki mangke teras sendra tari bedol manten nembe dahar ngaten nggih. Pun mangke nyanyi sak watah kathahipun. Anggih. Ing salajengipun kepareng sawego ingkati saking kadang kinasih Sanggar Seni Singolodro mijil saking Todanan Blora Mustika. Monggo kula dherekaken tumuju wonten ing sasana ingkang sampun kapiji nulita panjenengan caos panglipur lumantar sendra tari Rama Sinta. Wonten sanipun kadang operator monggo kasamaptakaken dados rikalanipun risang temanten ing sakmangke poso foto pose dan isi adicara Sendra Tari Rama Sinta. Paripurna adicara Sendra Tari Rama Sinta kalajengaken upacara bedol kirap risang temanten kabedol saking sasana pinajang. Badhe caos panglipur ing ngarsanipun para kadang mijil saking ngablak saka dalah gulang pungge hadiningrat. Sawetawis Bapak Ibu menika tenggang panjenengan pirsani para kadang seniman seniwati Mas Wisnu dalah Mbak Silvi mijil saking Sanggar Seni Singolodro Todanan Blora Mustika hanyasaken Sendra Tari Rama Sinta. Sawetipun nyuwun aplausipun mugi saged meriah. Tepuk tangannya mana? Terima kasih. Monggo kula dherekaken sawega enggati jumbuh kalian kahanan kang sampun rinantem. Seniman seniwati mijil saking Todanan Blora Mustika Reko Mas Bagus Wisnu dalah Mbak Silvi Sanggar Seni Singolodro.
Gandha sedet sari
aranyo pasemon jatmi koha wingit besos wirageng sarira Respatiha bila sampun Sendratari Ramasinta. Kata menika kula aturaken aplaus tepuk tangannya untuk seniman dari Blora Mustika. Terima kasih. Salajengipun teras kiwelo kula aturaken panjenengan
anderekna risang temanten sarimbit ing adicara bedol kirap. Monggo kula dherekaken sumanding kalian pindaning Ratu Sadina. Sri Narendra anderekna lampahera. Monggo kula dherekaken tumuju wonten ing sasana pineji. Jagat raya Bapak Ibu monggo kula dherekaken. Bapak Jasmin sekalian garwa, Mas Ahmad Idris sekalian Ibu kula dherekaken. Mekaten ugi kadang satriya kembar kula dherekaken ugi sinareng risang temanten. Sangsaya dalu arep biar kang lintang kumedhap katiti sunya madya ratri tumerang gandaning puspita rampak runtut suaranya hanganyut-anyut suaraning pradonga kang ambabar ketawang langen gita Sri Narendra umiring tindakira sekaring pahargyan iya sekar cepaka mulya kang arsa kirap anulat edi endahing budaya sinten to ingkang ing ngarsa hanawung krida minangka pangarsaning kirap ugi sampun winistan wujuding risang suba manggala ya cucuk lampah sakembaran menika Raka Mas Bagus Wisnu Dalah Kusmaning Ayu Silvi ingkang mijil saking sanggar seni Singa Logra Todanan Blora Mustika ledha ing endahing budaya satemah tumapaking padha tunata runtut nut iramaning wirama sawurina risang suba manggala ya wujuding satriya kembar patahing penganten pinilih kang tasih remaja timur satu dereng pono ing endahing budaya mila asma pepeko datan agawe sengsemeng satemah datan agawe sengseminalya tiras saking saru uciwa mobiar busana risang temanten sarimbit sirat wajar risang temanten kaku mangagem makuta kang awarna langking pindaning satriya ditama ya watahing Nalendra pindaning Ratu Sadina satemah mungguing puntat Rama lan Ibu anderena ingkang putri kinasih risang temanten putri asesungging pepaes kang awarna kresna ireng memes anjanges pantes cunduk mentul pinasang tata titi pinatut satemah kadyop ing maruta pindaning Sekar Dewa Daru agekandhen asta tumuju wonten ing panti busana risang temanten mungguing muntat Srat Maja risang temanten sarimbit nenggih Rama Dalah Ibu sakedap netra manoleh ngaiwa nalah
manoleh manengen nyuwun sih pangestunipun sang janing para tamu sagung mugi risang temanten tansah sinuyudan ing suka basuki jumbuh kang ginayuh satemah dadi kang kaudi samudayaning manggih lestari satria kembar kang pungkasan kembar ing yuswa kembar ing sarira kembar ing busana pindaning jambe kang sinigar ambayang wara sinareng pangedi busana rena make up lulus lan raharja wonten ing panti busana nulita panjenengane giya asung sasmita kang samya amboja krama lirgomanti satriya nggih wujuding busana satriya ditama suwang-suwang lenggah prasaja wonten ing panti busana nuwun